Alhamdulillah, Ibn Al Bapak Ibu Al Mukarom, bapak Kiai Muafik, sambun Sampun Saat terasi pun hati coro, pengausan, moyu hasanah. Saking pak Al Mukarom, kus Muafik, Al Mukarom, bapak Kiai Muafik, saking ngaco Kartu. Papan sebutal, kau latarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabihi wa zuwajihi wa zurriyatihi wa ahli baytihi wa mantabi'a umliksa qiyamah para alim, para ulama, para kiai, sedaya sepuh bini sepuh semawung. Nggih. Semawung. Ya Ansor. Para ibu, para bapak, para hadirin wal hadirat ingkang milih. Alhamdulillah Ganti izin Ibu Nalloh jam 9.00 tenggulau di Semahawuhu. Bahu di siteng Jawa Timur. Saperlu sareng sarang dari binya. Asyakur. Biasa dalam kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah Pulau Panjenengan Setoyo Taseh Kebahagiaan Wujud syukur tesih komanan nih Tesi kebahagiaan ajaran pun Allah Sing teng Afrika pun Ical Pun mehentak Nge kebahagiaan rumien tapi teras Pun mulai hilang Engkang teng Eropa nge pun Mulai hilang Nah sing teng merikin ini alhamdulillah menunjukkan kualitas dan kuantitas jumlah dan mutu wong Islam ini tambah HP di Indonesia ini. Ini patut dipun syukuri. Kualitasnya tambah, kuantitasnya tambah. memperingati maulid niku wonten kalih model donya niki enten kalih setunggal pidhato nah ngeten niki pidhato model enten setunggal niku mboten ngangge pidhato maulid terus mangan wonten Nah, mereka ini termasuk ya mau coba ya yo mangan, yo ya pidato, komplit ya, paket lengkap, mangan, maulid, pidato. Nah, sing pidato ngeten ini, saking bundi, sing pidato ngeten ini. Saking pelajaran pun Sayyid Salahuddin alai. Yubi. Bisa mencik paham. Tidak ada wong takok saya mulutan ini dasarnya apa. Ini mulutan pengajian berarti dasarnya itu mulutan sing diawiti kali saya Jolakutin alai Yubi. Persiapan perang terakhir, perang puputan tentang Antokia. Antara ini pun pasukan Islam, saya Salahuddin alai Yubi. kalian pasukan salib pangeran ricard niku pun 300 tahun perang bolak-balik kalah bolak-balik menang wis ora kalah ra menang Akhirnya ya tantangan terakhir yo saiki we mati yo saiki urip yo saiki nah, persiapan perang niku teng Antokian sebuah lapangan terbuka tebih kali Filistin bulak atau mereka tentang bulak persiapan perang. Nanti yang Islam ini grogi, oke oke kalah, oke kalah. Melo akhirnya dibangkitkan kembali semangatnya itu yang Islam ini. Sepindah dijak ziarah tentang makamnya para suhada, orang peti mati, ziarah. Kapan kali bentetek hati ini jak dikir Istiqosya, Toreko, Nah singkapeng tiga ini, Diceritani bab kanjeng, Nabi, Milong antas entener lomba, Nyusun, Riwayatipun kanjeng, Nabi lah munculi pun, Dibak kalian berjanji ini, Tengmeriku, Akhirnya, Barjaro, Dikir, Diwantenakan, Pengajian umum, diwaosaken Babakan, ceritane kanjeng Nabi lah ket waktu ini terus enten mulutan pidato ini gue gini mau coba ulet pidato ini gue nih nih saat mulutan ini gue mangan ini. gue milo tentang budi-budi agar enten mulutan yang maem gue besar gede ingkungnya gede kadang nah, ini gue manja awalnya Sawejine dinten sokhabatnya ku tanglet. Matur datangkan jeng nabi. Jeng nabi siam. Ya aku poso. Siam apa di nasenan. Ngerti ni ke nabi. Aku poso lahir ku. Syukur aku lair di nasenan. Oke. Okay. Bukan tanglet sokhabatnya. Begitu ngerti kanjeng nabi siam. Syukur lahir pun. Bon, sokhabatnya wangsul pun. Bon. Wangsul sing digoleki sinten bojone Dewi Dewi. Ya, Dek. Ning Nabi iki poso gek, Dek. Neng omah masakan napa? Duwe bahan masak apa ayo dimasak sing enak pokoke. Nggo caos dahar bukone Kanjeng Nabi. Akhir kabeh niku perlomba-lomba masak sing enak-enak sampai kutho niku mambu roti mambu daging. Supaya mangke sonten niku iso caos dahar sing paling enak dateng Kanjeng Nabi. Mau ternyata bentin-bentin bentin-bentinnya. Nah makanya begitu pun sehontan sohabatnya gak aman datang kancing Nabi. Namanya sohabatnya macem-macem kira-macem. sing bedekan kali kocoknya. Kira-kira tak esopong. Sehingga di cipi tak esopong. Sehingga ma di ma'am itu tak esopong. Nah, mesti tak aku, tak aku mie ayam. Lho tak aku, tak aku ingkong. Lho tak aku, ah, no. tak sing siji ora isa dakku dakku Ayam kuring. Lah akhir sonten, akhir Kanjeng Nabi terus dahar nah, Kanjeng Nabi nih, dahar niku boten kabeh ditelasna no, dipundhut sekedhik sekedhik. Saben mundhut daharan bismillah kalih Allahumma barik lana fi ma'alzakta na wa kinada. Lampun yangpun dungu ini kanjeng nabi barik lana pun sahabat pun lega Berarti panganan ini pun ditampi kali kanjeng nabi, pun jadi daharani kanjeng nabi, pun didungani dungu barik lana. Berarti panganan ini pun jadi panganan baro, baro kang, pun dimaem bareng-bareng, mangki terus. sisanya ini ku dibeta wangsel, kagem sing teng dalem, garwane putrane, nepanganan baro, ah kadi gomule jenengnya, ber, berkatmu dok. Lagi-lagi pengen katanya, aslinya ini ku. ku. So kabatnya paling seneng, tabar dateng kanjeng, Nabi, pokoknya agar kanjeng Nabi. Hantar piye caranya kanjeng Nabi ini kun dungo. Dunga nawa diwi. Wahing ini umawana iso tengsandingi Nabi. Supaya, hey, wahing. Alhamdulillah. Nanti kanjeng Nabi, Hantu, nyaut, ngelahatkan. Ya Rahamu, Ka Allah. Lewang ini, olah, Ya Rahamu, Ka Allah. Nabi. Jaminan, betul diobong Diobongkan ini, Mula sahabat-sahabat ini, Waharap-waharap Allahumma barik saking, Tungani kancing Nabi datang daharaniku. Lalu ini panganan kok bisa ditungani Nabi barik? Ini panganan? dadi panganan baro. Baro. Lamaunah di ma'am ya daging. dadi daging baro. Baro. Kalau daging baro kan ini kok orang bakal diobong karo gini? Ro. Rok. Kok. Mula sahabat-sahabat ini paling seneng Betul, namanya tak barok datang kanjeng Nabi. Dan ini saya ingat di rumah ini dilampai, dicontoh sampai saat ini. Senangnya ini saya tak barok panga. panganan. Sebab panganan ini di dunia baroka. ini barokah. niku nyimpen simpan barok, barokah. Orang saat ini tidak apa panganan iso nyimpen simpan barokah. Orang panganan itu no simpan barokah. Le jemeane panganan doani barokah kok gak jadi nyimpen panganan barokah. Wong kaset mawon iso nyimpen suwo, suwara lho. Handphone iso nyimpen gambar. Mila wong-wong niku ngertine ana tabarruk panganan mesti nggawa panganan sing enake, enak. Eh? enak. Lah yang rumiyen anggere wayahe tabarruk panganan gawa panganan sing enak e. Enak. Supaya napa engko nek wis bar dipangan maneh yo e. Enak. Lah wong saniki rapat dipaham. Begitu wayahe tabarruk panganan sing digawa panganan sing ora e. Enak segone atuh. Minekreti. Kita tahu nih, sepapak ngode nih, ditabar rukno. Begitu wajah ditabar rukno, berampung tabar dipangan. Ya, orae eh, enak wengu, weng, panjirin gawinnya ora enak. Akhirnya dikomule, denggeri ya dipangan raya, nak pakakno, pi. Piti, akhirnya piti, ising baro, Bar karo, ayo. Dene meniku, mula tiyang rumiyin niku paling seneng tabarruk panganan dhewe anak di ulang tak kapur sekilo ora nyantel jek iki panganan terus didongani. Ya Fattahu Ya Alim diombe kno banyu, insyaallah bocahé pintar. Dhewe anak dipakani kok tambah sehat, tambah kuru, nyeki iki cacing, Cikono manganan wacano ya hayu ya kayo pakakno ta diombekno dene anak glutan wacano ya Allahu ya latif sebulne banyu diombek ombekno lho ngono kuwi wong sing takok lho iku kan panganane dhewe masa panganane dhewe digawa-gawa dhewe digomule-mule dhewe iso dadi panganan baroka. lha ngono sing takon ngontene Ntar ntar, ntar ntar, siapa jawab? Loh, ini bab ngoten ini ku contoh sing luwe apik ana apa, lanang karo weh? Edo, cah lanang, cah wedok, berangkat ke ngomah, tengkau, ah. Kelambi abang karo, kudunge abang, sing lanang topine ni abang, karo hijau. Terus tengkau, ah, maka petok naib, angkah duka, wajah wajah duka, kobil tuh nikah, hah. Lepar-lepar ini terus barokah Allahulaka wa barokah alaika. Metu kan enggak Begitu metu ini apa pakaiannya tersipodoh? Ya tersipodoh. Apa barangnya tersipodoh? Ya isipodohan dengan-dengan orang saling. <laughs> Sama tersian. Tapi nilainya baru. Baru pas yang mau nilainya. Tidak jadi suami istri jiwet ganjaran. kepok pokong kanjanah. <gayana> lah niki yani barangne tapi nilainya beru. Berupa mulo niku dicontoh kalih Mbah Mbai dhewe mbiyen, ngoten lho. Benang no maulid niku poko ditnyonto tabarok panganan sing enak-enak. Semakin enak potensi dipangan semakin kathah, semakin potensi titipan daging barokah tambah ka Ah, nah, lho, mula lha wong Jawa iso tambah apik, tambah apik, tambah apik niku soale bendina ketitipan panganan baro, barokah, mulo tambah berkembang, tambah berkembang nih, Lungatan, niku. Luwange temiku mulo sesuk, nggih nek kerungu eneng mulutan pun nggawa duwe apa go mriki. Go mriki supaya napa? Katah sing iso ditabarukne. Gawe enak. Tak sekilo dibelah loro apa telu no, diempal. Gawo ning acara muludan, ditabarukno. Nek panjenengan kok ora ikhlas niku dipangan wong, kekepi dhewe ngene. Apa berkah-berkatku dhewe kok dipangan wong, dipangan dhewe ngene. Mboten apa-apa. Ya nek ikhlas dipangan tanggone, tapi nek ikhlas ayo dumduman ber

wis nah, sae berarti kulo sing telat nih. Ya. <laughs> nah niku sing sepindah. Sing kaping Kita niku dikajari mulutan ngene iki terus ngertos, ngoten lho. ya kit biyen anggere ning mulutan Kanjeng Nabi niku lair teng, teng Mek -teng Mekah. Lalu mesti diceritakan, kanjeng Nabi nabi lahir Mekah, tanggal roh Rabiul awal, ramah pun, Sayyid Abdullah ini umi pun, ayo, ayo, eh, aminah. berarti siapa lagi nih? ini duit, mau duit, tak satu eh. mesti ngotong, ini? kargo duit, duit, akai satu, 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 tahun Gajah, dadi ora ana wong mulutan terus Kanjeng Nabi dipindah lairene ning Semawung, ngono mboten enten. Wis <laughs> tetep <th> pokoke. <pik schönúcados> Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dina Senin Rolas Maulid tahun Gajah, mesti nah, ngoten. Oh. Niku kanggo ngeling-eling bilih Kanjeng Nabi niku mboten tiyang purwa. rejo sanes jeneng nabi neng mriki lair mboten teng mriki ageng nggih mboten teng mriki seda nggih mboten teng mriki berarti nek wong yang nabi niku mboten tiyang mriki kok iso ajaranene niku dugi mriki la nah, berarti ono sing gawa lamun woh niku mesti sing gawa niku nek ora banyu teng kali ya digawa ah angin. Tapi ini ajaran aku, monggo ora digowo Kan ora digowo kintir kali ngoten nek mboten. Nek sing digowo kintir ya bangsa klopo, bangsa napa. Tapi nek Islam niku mboten, nggih tetep teng mriko. sekitar tahun 371. 3 50 tunggal iki taun penting. Orang-orang itu harus berusia berusia berusia, tidak? Menunggu seumurnya, tidak? Tidak satu, tidak lima, tidak? Ya Tuhan, kalau seumur setahun, seumur sepuluh ratusan tahun itu, jajarinya butuh menunggu seumurnya, tidak? Jadi, barangkali dirantik, tidak? Kenapa? Pada perkahwinan lomba seperti hancur, tidak? Orang-orang itu tidak. Jadi, apakah orang-orang Lah ngoten mulangi dhateng awak dhewe bilih ana tiyang-tiyang sing betake agamane Allah sing dipetha Kanjeng Nabi dhateng endo, ya mesti ana. Lah niku sing teng Al-Qur'an dipun sebat walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa ladzina sabaquna bil iman. Dadi awak dhewe sing teko ngguri duwe dituntun kudu njalukke ngapura sing lunga dhisik sing gawahi iman wujudnya sapa ya ranting menungso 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 nek sing cara agama ana sing diarani nabi ana sing diarani kancane nabi Nanti nabi dadi nabi niku ya gak dak kanca nggih tiyang mriku senes Gue wong tiang mereka gitu yang Arab kan jamin nabi, sing nerimo nabi, sing ngerti nabi, gue gitu yang Arab. Ginam ini sahab, sahabat ya ono Abu Bakar, ono Umar, ono Osman, yang Arab. Milo mau tenen sahabat atau jenenge Joni, nih mau tenen. Nah generasi ini, ini generasi tersebut Arab. Nah, saat sampun generasi ini ki enten generasi male sing kepengen panggil kanjeng nabi, tapi mboten panggil nah nabi panggil saha soha berarti yang ini ki diarani tabi tabin penderek. Nah, saat sampun generasi soha pat sing perlu tabiin diarani tabi otak, be ain sing perlu tabi otak, tabiin ora perlu tabiin diarani tabi auta tabi

terus Kanjeng Nabi ku ora diutus kok jebul dadi rahmate wong alam berarti Islam niku wis petuk alam iki, alam iki, generasi iki, generasi iki, generasi iki. Iki e, lane ku sing akhir saiki awak dhewe petuk generasine para ula. ulama. Ya wis awak dhewe iki jeneng pangkate namung murid e ulama. Ula, ora ula, sa keminter, ora sa kemenyek dadak rumangsa so pengin dadi murid e Kanjeng nabi, merasa sah dat dadak terus gayane kaya, kaya nabi. Langsung apa-apa. Ha nyonto nabi. Sing ngisa iki sahabat wong tau petuk. Sing wong purwa Cina murid ulama, murid e yai, empon. murid-murid ngene iki riyen nggih sedaya niku murid e Kiai Hasyim As'ari, Sing kelas murid e ulama kalih Kiai Hasyim dikelompokno gaweke Nahdlatul Ulama mau pancen kelas niku kelas murid e ula. ulama. Ulama mulo ya ora kok yo nanggotu sok abah anu kita niki niki diulangi niki. Lah Mbah Syim niku pon ulama Jawa. Diwulang gurunipun, aminipun nah, Kiai ulama Bangka, Enggalan, Mbah Saleh ulama Semarang, Mbah As'ari ulama Jom. Mbah, Mbah Sari diulang kalian Mbak Khairon. Iya hmm, dah. ya ulama mriki punan pura dadi mriko. Mbah Khairon diulang kalian Mbah Abdul Wahid, ulama Solo 3, Abdul Wahid diulang Mbah Abdul Halim, ulama Boyo Ali. Diulang kalian Mbah Sufyan ulama tuh. uban diulang kalian Mbak Jabar panggilnya teng kelirip tuban, diulang Mbak Abdurrahman Lasem panggilannya teng Lasem Jawa tengah mereka. Ini diulang kalian Mbak Benowo, Surabaya seroboyo mereka, diulang kalian Mbak Cokrojoyo Sunan nge, geseng lah, Sunan geseng, diulang kanjeng Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko teng demak mereka, diulang kalian kanjeng Sunan Bonang dateng tuh, Uban, Sunan Bonang diulang Mbah Ngampel datang Suro Oh iya Mbah Ngampel diulang kali Mbah Brohim Asmoro Kondi datang tuh Uban, diulang Syekh Jumadil Kubro datang Jogja Meriki Diulang Sayyid Muhammad datang Pase Diulang Sayyid Ahmad Jalaluddin datang Cempo Diulang Sayyid Abdul Malik datang Mo Mongol Loh no. Abdul Malik diulang kali Said Alawi ambil fakih sekitaran Yaman mereka oh Suriah. Diulang kalian Said Ahmad Sokep Merbat. Diulang Said Ali oleh Qasam Diulang Said Ali. Diulang Said Muhammad. Diulang Said Ali. Diulang Said Obaidillah. Diulang Said Ahmad Al muhajir Diulang Said Aisyah. Diulang Said Muhammad. Diulang Said Ali Uraidi. Diulang Said Jafar Sojek. Diulang Said Bakir. Diulang Said Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan Husain, diulang Sayyidina Ali lagi, diulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallam. Dadi mulakno awak dhewe iki wis gayane murid yang ulama. Nggih, nampa tanggung jawab saking para guru, para sa se, sapa. Lah murid ulama ini diarani santri ini ya. Ya, yes, kenapa? No, orang juga mekso. Nah, seorang-orang sih kurang ngerti. Ngerti ini, Rumang langsung ngarep melu kanjeng. Nabi, Sokapat ini jenggotan. Melu jenggotan. Sokapat ini, Ma'am terijiti kok. Ya, untuk ma'am terijiti. Ego. Akhirnya, Cobaan ya, cobaan. santri, Ngibotan. Wah, ya cobaan. Kalau di dunia sawah, Raiso. Akhirnya, Kalih santri, Diketok. Jubah syar'i dikethok, kethokane jenengane syar'un. Wong Jawa rada kerupain duene monggo bathonga, syar'un dadi sarung, saruan dadi saru, sarungan u toh. Mle akhire nek takbir Allahu Akbar langsung nyantol wong bebetane bunder ning dhuwure udel. Ah sik ra ati sarung ngene sampe ngene kuwat Loro Bali nu jujur apa-apa ya iku penyen macem-macem umate kanjang nabi. Lah awake dhewe niku trima dadi murid Ya, Yai, terus terima dadi murid e wa. Wali. Wis saiki kelas e murid Wali ya wis sing siji wae. Wali apa? Wali ra re neng ya wis karepmu wong jeneng kuwi dudu murid e. Kowe murid Wahabi dudu murid e Ali yo ngono tho wis ora apa-apa padha-padha ngono kok kayel. Eh rasane tangan. Iki ya selawatan, panjenengan murid ikiyai selawatan tangtung-tang tung ya wes. Mboten niku wong kangen karo nabi. Murid ikiyai nek dzikir ya gedhe-gedhek, wong nek ora gedhe-gedhek tu uru Muride kiai nek mikir ya muni supaya sing ra isa mikir krungu yo nira a nira kiai iki sebagian nek wayahe ngaji, wayahe salat tasih sawah lagi macul, mula salat mun mundur ngenteni sing nang sawah cek bareng jamaah. Jamaah mula azan dhuwur mestine setengah rolas, langsung mundur setengah Loh lo, lo Lurus biasa lo, ya, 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 ya. Akbar Akbar iki ta? Ora teko ya Robana, Robana. Ora ya Tombo, ati wis pegel nambani atine dhewe iki. Nek ora teko-teko ngamuk ngono tok kiai iki. Diuruki anjangan jero wadana kok. Wis ngoten, nang. dadi berarti, berarti ulama wis biasa tarweh yo 20 loh nah, umpamane cah desa sembayang jarang-jarang mumpung akeh diskon ya we tarweh 20 ana sing 8 ya ben 8 sing 8 iku wis wong wis salate wis regep dadi 8 rapopo akeh sing salate molor-molor ya 20 20 lu aman sesuk ning akhirat kok sing bener 8 awak dhewe ndek turahan 12 kene lek sing sing bener kok sing 20 sing kurang 12 lek golek nendi ya ben ngoten desa napa kok nek mati ditalken ya wis ben cah desa petuk polisi wedi ponah petuk malaikat sapa ngerti ku njuk eling Ngopo kok nek mati didongake ditahlil ya cah desa dosane akeh tanggone mbene pegel pitike nelek ning latare tanggone. Ayo supaya tonggone nah, ya yo melok ndongake. Ah nek wong pinter-pinter rasa dongake wis mesti mlebu swargan. Ngono-ngono po angel. Cah desa nek manut barkahan ya ngadek wong panjene hormat kanjeng Nabi, mbuh iya dipo kandani pokoke kanjeng Nabi rawuh. Ngono ae wis ngandel. Wis Kanjeng Nabi rawuh ya ngadeg-ndeg ngadeg. Wong ono artis teko wenga, adeg. Lah ono sing ora gelem ngadeg, ya ora sa mbok kuwi wis kanca bolo pleke e Kanjeng Nabi CS. Dadi Kanjeng Nabi rawuh wis ngadeg. Ya yen wis kuwi bolo-ne wis kelas e wis kelas plek Adewe cah desa nek dikir ya muni kethek-kethek wonten niku jane cah bodho. Aja nyonto sing pinter-pinter nek ngene langsung tekan rono lha iku kelas wali aja mbok conto sing kaya ngono. Ku kelas wong pinter-pinter bolone, Gusti Allah. Lah. Dadi bedane nggih wonten niku niki muride ulama, muride Ya sing ngene ngono. Tau bedho. La soalen nopo oh, saniki niku kan tah tiyang niku lali nek pangkat murid e ulah pengin langsung nyonto kanjen Nabi ora pede nek ora padha karo Nabi berarti Nabi niku kan sedo tanggung jawab berikutnya dipikul kali tabi'in tanggung jawab berikutnya dipikul kali tabi'ut tabi'in terus, teruse Lah saiki ono wong-wong ora ngerti saiki ngerti wali, ora ngerti apa. Soale deke meh maca sejarahe para wong Islam meh langsung melu Kanjeng Nabi, dadi akhire uripe gayane gaya kuno. Bang mah niku zaman Nabi ruweng eneng. Lah Pak Deh murid kiai ya wis trima wong lunga haji ra iso bang. Lah sing kono ora Gaman nabi ra ning bang bang haram ya wis tapi lu ngene ning diti nganggo padahal dhuwit niku keluaran bang ora ana dhuwit kok gawean kaude rae. biasa ya asane merdheki ae. Urip bareng Pak. bareng ngono murid nabi ngono galah mati wong kafir wong yahudi bunuh nye. Ana awak dhewe murid iki ya aja dipateni to Kang, wong Indonesia iki Yahudi mati ya angel. Soale nek lunga haji tetep nganggo pesawate wong Yahudi. Yahudine, Yahudine mati kok awak dhewe ngla kaya ngene <laughs> media iki produksi pundi coba? Nek ora produksine Cina ngene. mati ya kebut-kebut <laughs> Jadi mula murid iki kiai tenang, nyantai, karena sadar di kehidupan ini tanggung jawabnya ya iki. Nah, di kehidupan kuno tanggung jabe kuno. Lah dhewe iki piye wis titatapara Wali Indonesia iki titatapara wali wong Majapahit sing teko rene dhisik niku Wali. Tapi ana sing protes. Maka Isa. Ono ing mlebu ning panglima perang. mlebu ning Afrika pang lima perang mlebu kene wali wali ki opah ne ngono sing wali ra nang ni gaen-gaenane wong NU NO. ngono ku ya eneng opo kuburane ora ana jenenge ngono ku ya eneng wong karyane amanah ya weh ya ku ya saking radong lho iso lho pas lamok teko pasukan perang dimut e kali mau cobain. karo permen, mau coba itu armada terkuat dunia, penguasa dua per tiga dunia, teko gue pasukan perang. Nggak lo diuyuy, -yu bener, mau coba itu, coba itu kuat mau ngolia tel. Terus merino, sodagar, Alah, orang kini lu esuke, mau coba itu gue naik mangan, rojo, nanti gue buat kok bar mangan, terus isah-isah nih buat nayantan piringi buah kali. Dadi ra ono kok seksi saisah ana ra ene. Ra ene iki kene. Lenggah. Mati ya obong wes wen. Cupa iki. Lah mulane sing nyekel agama teng zaman Hindu niku nggih para Bali sebab sing nyekel Hindu niku sing Brahmana. Nek sedhakar ora gelem wong Jawa, wong sedhakar niku sudra. petani pedagang niku sutra mboten isa ngomong agama tapi nek brahmana niku ngomong agama oleh kasta paling dhuwur la sing seimbang kalih brahmana niku wa. wali mulu sing teko sing kudunge slamne para brahmana niku ya wa. para wali sing kelasene niku la khaufun 'alaihim wa lahum wali wis ra wedi apa-apa mulane ditakoni wali iki biyen karyane apa wali kok karya wali ra nulis wali nek butuh apa-apa langsung download <gupir> Leng, wali niku nek butuh apa-apa langsung istikharah download dhewe alurabunallahu masthaqamu tatanzalu alaihi rumul download dhewe dadi nek karep apa download Lagi lah Gusti Allah ini lah dua hardis. Lo dipikir Gusti Allah ini nanti hardis. Dua hardis pas kanjeng Nabi Isra Mi'raj tutu ke kalau hardisku cari Gusti Allah. Cenderungin lauhil mah, lauhil mahfud itu saat ini kan cenderungin hardis wi lauhil mahfud provider. Anggitah, tiang Yahudi Nasrani ini kum bayang no. Artis ini jenengannya Tabut Sulaiman Nanti yang Yunani bayangkan namanya kota Pandora. Nanti yang Jepang bayangkan kota Doraemon. Nanti Islamnya ditutup. Jadi, isinya yang ditutup ini, yang jatuh-jatuh catatannya, itu hadis ini saat ini. Lalu, makanya saya ditutup seperti mereka. Dua kartu, jenenge nyawa. Nyawa kartu ini, nyawanya makanya saya ditutupkan no kali ini. Ubungke dengan hardis niku, mulo medun niku wis gawa paket data. Matine kapan nene sono. Rizikine <tis> sepira, paket bicarane pira, paket WA ne pira, paket video call e pira, paket internetnya pira. Begitu pakete entek ya kik mati. Dhe <tis> menung sediku. Mulo menungsono ku isa download sebab kartu kartune terhubung kalih lauhil. makfud, nah file-nya kusti Allah yang memberikan kata didownload ora file Qur'an, file salat file-file haji, file tafakki, itu oh, tidak terkonek-konek sampai nah mulai menunggu saya itu, saya melakukannya download nanti saya pikir ini pas di ini, apa yang print ini ini rata yang download begitu diprint, tidak terkonek Lagi lewali wali ini gue download DW. Lalu lawat DW ini gue diulang ser seran, ser tungo, ser Quran, ngeser fatihah, ngeser yasin, ngeser mugo mugo, ngeser jaluk ngapuro ini share seran. Lalu ngirim ngirim ngeser ngeser ini syaratnya kan dua kuota, gitu. Dua kuota, akhirnya kita punya paketan data yang kuotanya cukup sehingga iso gawe paket bayi. Wifi. fi nang duwe, yo golek wi gratisan. <laughs> Free wi teng warung-warung niku. Padha nyawone niku nek arep ngeser-ngeser nek -ngeser ra duwe wi golek wi gratisan. Wi-fi ne sapa? wi Kanjeng Nabi, Wi-fi ne wa? wali. Nek Wi-fi gratisan ning warung.co.id, nek Wi-fi ne Kanjeng Nabi Ilah Hadra. Nek wali Ilaruhi Ilah Hadra. dadi niki ngendiko toh dadi tawasul niku sakjane wifi gratisan tim berarti cah eh wifi wifi baby lha kirim gambar kirim ngeser wae la jami ilmu muslimin sallallahu alaihi wasallam lan khusnul khotimah roji Pak Dewadul patikah langsung share it nah ya pas menih mlano sing serga mung ngelingi randi ra tahu gelem tawas tawasul mulo tekan nang pemancar ziarah nang makame wali kan golek peman, pemancar nah, sampeyan ra tahu oh, ngono pengen kuwatane gedhe wali jelas kuwatane gede. wong downloadane gede. ana oh, sing download ngasak 3 taun Sunan Kalijaga jeneng Nabi 15 taun teng Gua Khira Syekh Abdul Qadir Al Jilani selawi taun teng Padang pasir yo download nah sampeyan nek dicak download turu Yallah, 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 yallah. Ya huh. Allah, ya Allah, ya <laughs> Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ah, lah. Suwe ini. Mana lah kelas. Mula pakai tadi jiri-jiri. Macam Nen, mana kok tiga ngeser. Kau nanggung beban kuota air aku wat. Kuota Anda terlalu kecil. Lah mulane lah mulane wadewi nek arep ngirim apa-apa iku kon kon wifi ne kanjen. Nabi wis padha ae sampean pengin nonton bal-balan Liverpool, arep mawon. perlu lunga, cukup ana wong siji sing munggah tinju, bal-balan mangke di syuting Satelit lah kale satelit di donya jenenge siaran lang. langsung bagiane pa padha jame Pak, padha mulo nek ono wong ora percaya doa iso didom wong iki mesti ra TV lho <coughs> <tuh> <tuh> langsung <tuh> wa to eriku <tuh> leni mulo mboten dikongkon mujuk areh Oh, nama waktu ngomong mobil keselengen. Lagi ni, on. Dah melihat yang yang ni, dia kena TV ni wali. Nah, wali ni biar noto, lebat meriki, kena noto. Wang panjang alami bido. Nek pot datang Arab, kena toto gampang kan? yang nabi kurban unto. wong Arab kasi sakitnya nyuntuk kurban unto. Unta wong pancene panggonane padha tanahe pa po, Begitu tekan mriki ora ana unta, anane sa, sapi. Mula para wali nata kurban sa, sapi. Dene daerah Kudus kok sapi disembah ya kurbane ke kebo. Mboten niku mau pon, biasa net yang riyin. Tak saiki terus makso kurban unta ya cekel polisi sampean nyolong untone kebun bina. Sobat ditonton wong arep ditoto kok jenggotan kaya nabi saged wong rasnya sama-sama ras smit. Teng mriki rasmu nguluira duwe jenggot dipaksa nganggo jenggot nemek 12 iki. Kasi dadi jenggot mengko kaya ayate untu. Ya indah dan amlane beragamane santri indah. dugi mriki terus Islam niku petho. Wong pitodo nek wong pinter pemimpin agama celuk kiai yai. Mula ya wis wali sing biasane diceluk syekhun ustazun ya trimo diceluk kiai yai. Wong panjenengan teng mriki niku adaté nyeluk wong pinter niku kiai yai ngundang wong pinter niku kiai. Ampun melu senajan ke... kiai ini kurang menungso tok ya ana no kebo kiai slamet. Tombak kiai pleret iki trimo nek kiai. Nggih teng mriki nyebut murid niku san santri wis tekan sakniki tilmi dun murid dun san, santri teng mriku niku jenenge sembayang tapi lumrahe wong mriki salat tapi wong mriki lumrahe ngarani sembah sembayang sembah, ora mangan ra ngombe ra ndemok bojo wong ngarani upawasa mulo islam ya melu bulan puo, puasa ya ngoten niku lha wis contone sakniki padha wong purworejo nek ngarani roda loro niku hun Honda, Masih ya RA King dicelukun. Honda ya ora apa. Lumrahe wong Purworejo angger ana no min minuman botol diarani aku. Aku wae. Mas ya metune adas ya tetap. aku. Aku wae. Wong mriki niku lumrahe ngarani mi niku sari. Sari mi senajan metune sedap ya tetap. diulang sari. Sari mi. Wong mriki niku lumrahe angger mesin apa sing nyedot banyu niku sa Senyum. Masih panasonik ya di celuk saya. Senyum. Tidak ada yang merikim. ibu-ibu saja yang berdengar-dengar. Saya senang dengan orang-orang. Geri-geri saja. Saya kira apa-apa. Saya tidak ingin berdengar biasa saja. Nah. Tidak ada yang merikim. Saya tidak ingin berdengar-dengar. Saya santri. Ya Allah. Saya ingin sembahyang. Allah akbar. Lah saya trimo. Ah Islam tekan mriki wong wis rukun kabeh, agama beda wis ana, menungso bangsane beda ya wis ana. Lah iki Islam punya tawaran apa nek ana sing beda-beda? Supaya tetap rukun, tawarane Islam apa? Nek tiyang mriki ngarani raja kawu kawula raja hamba kawula gusti Islam ra mlaku soalnya raja niku mutlak kuasa. kawula niku apa? oh, itu ndek hak apa apa terus piyeno sementara Islam ini ngulangi wong iki sepadha padha wis padhal ning kene ya wis pitakama pitak napa ngoten para wali ya wis wong Nabi ki ngulang supaya wong sing padha-padha niku iso bareng-bareng iso tanggung jawab senajan kudu rukun lakum dinukum beda bangsa ya rukun wajaalnakum sing beda-bedane rukun iki Kanjeng Nabi niku ngulang kanggon piye kanggon ngaranana no, no dadhekno kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i ya dadhekno wong-wong menungsa niku ra'in Pemimpin Mas Uun anraya sing diok kebab sing dipm dipimpin. dipimpin Oh wong sing taling tanggung jawab niku nek cara kanjeng nabi jenenenge Roiiya Mula akhir ya we Islam punya tawaran konsep wong sing beda-beda tapi iso dadi siji saling tanggung jawab coro nabi dadek noroi ra'iyah akhir sing maune kawula gusti raja hamba didadekne bareng-bareng dalam konsep ra'i ra'iyah sing diserap ke bahasa indonesia dadi rakyat la rakyat niku sing dawuh ki sinten kanjeng nabi mulo rakyat niku rukun beda agama beda bangsa so beda su, suku la kita niki pun ra'iyah mu lo kufar ka kafir dong ora mulane kiai-kiai iki ora kafir kafir soalnya sing ning kene kabeh wis ra'i ra'i ya diserap dadi ra ya dan satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indo Indonesia <tik> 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 mulai penerusi wali yang dititip ke ra'iyah itu orang kofar kafir sebab nopo Islam ini gue wis melaku ato zaman kanjeng Nabi wakafah bilai syahida zaman sahabat kawitan waladina maahu ashida u alal kufar guala karo wong kafir Pernono ruhama ubainahum rukun pada Islam tarohum rukan sujada ya bertaku nafalulaminallah waridwanan simahum fi wujuhi minatari sujud zalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil inzil kazarain kaya tandu tanduran lha islam dipadakno kalih para kaya tandu tanduran mulo ditandur corone piye ya wong delingno sesuk mati delingno innalillahi wa inna ilaihi rajiun niku tanduran basa arab Lha nek tanduran basa Jawane dadine apa? Urip aja lali sangkan paraning jumat di. Wong Jawa senengane nembang cek ora gampang lali digekke tem, tembang mulang wong Jawa paling gampang niku mulang nembang. Sale wong Jawa niku hobine nembang, nggih, semut yo nembang. Semut anak-anak ana kebungkang nembang. Ora Jawa perlu lentang yen ning tawang ana lintang. Ya, dhayu nembang. Mer mentok nembang tok mentok tak mentok kok dikandani. Jawa niku bojone ilang nembang. Dang Bali sri. Dewe wong jogorai teng. Pakire konsep mengajari orang Jawa dengan nem, nembang, tembang kehidupan sing jenengki tembang maca. adat barang papat barang papat ku kancane nyawa sing medhun ngalam donya dihardise niku medhun Rok nyawa niku kancane kiwa iblis loro nyasarna tengen malaikat loro gandol gandol khafadh kalih qorin supaya wong Jawa paham dijenengke dulur 45 pancer ngono tho ora ngel ulang ombiel ora dakik-dakik ngene wali niku mayane donlutan nggih Nah mulane sampean butuh apa-apa kanggo -apa, dulur tengen kiwa iso nek kanggo dulur tengen maca seneng wong wedok maca ya rahman ya rahim nek dulur kiwa ya golek wit gedhe maca sunan mata kaji hajiku jaran goyang wedok i love you nek aman pengen roso nek dulur tengen la haula wala illa billah nek dulur kiwa sunan mata kaji hajiku Bandung bonda asa oh, so, pengen sugih nek dulur tengen ya fatakho ya rezek salat dhuha nang masjid nek dulur kiwa gowo pitik cemani muka gunung ka kawi e sugih ora mamah demule kiai kali dukun padha kiai kok tirakat e kuat ya dukun ra tau atos tirakat e kuat man kiai dukun padha sampean milih kiai opo dukun terserah padha Langgo goleki pitik ilang tak kiai ya ketemu, tak kok dukun rata tau adus ketemu. Ketemu padha padange kok, cuman sing padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange blarak kok obong. Goleki pitik ilang ngange lampu ya pitike ketemu ngange blarak digendel diobong pitike ketemu. Ketemune ng lampune isih utuh blarake entek kok obong. Ngono tok. Lah iku nar karo nur. Wes sampean ngaji ikhyah Aku mambue kataman ikhyahe Trenggalek ya jelas ya ono. Bedane nar nur. No. Manungsa niku mulo sik eling aja lali wong jowo nek diulal pertama manungsa urip niku medhun ko langit jenenge Mas Kumam. Bangkemambange nyawa tembang niki. Nek wis bare kumam, bang Kumambang tembange mijil manungsa lahir mijil lanang mijil we. Edok nek lanang kudu loro nek wedok siji akeh kok Siji setengah <laughs> Oke okay, tak Lain ini ini bermicil Tembangnya tembang kinan Tidak cili-cili ini sangoni Ganti agomo, ganti akhlak Lebuk KTP, KTP arah gelam ngaji Satu Tempiling <laughs> ha? Cikat ndasih setak Wong tuane ratri mau tempiling sisan. Ajil-ajil <laughs> <laughs> ah, ini gue diulang ngaji, teman. Oh, Kau tidak tahu Ulang ngaji. Tidak, tidak tahu apa itu. Jika kamu mengganti agama, mengganti akhlak. Sebab ini, kamu ingin ulang ngaji. Jika kamu lulus, kamu akan dihukum nanti mengajikan. Tidak tahu Kesusul tembang si Nomi akan menjadi si Nomi mulai berdiri. Pemenangnya, si Nomi akan menjadi asmoro. Tidak, kamu mulai ke taman asmoro. Tidak perlu berulang kucing, tidak coklat. Ngen nawa para asmarandana mbah langsung kesusul tembang gam gambuh jumbu lanang wedok bangun rumah tangga bar ngono kesusul tembang dandang gula nek ketemu dandang ya nek ketemu gula le legi ngen oleh bojo bagus ganteng duwite akeh ya gula le bojo wis rupane elek ra tau nduwe duit ngeramal togel la wis dandang gula merasakan manis di kehidupan Lepar tentang kulot tembangi dur. Durma mau wis wiswayahi berdharma. Bakti nek dibondo kek ini bondo ini. ilmu kek ini ilmu ini. Ditenogo kek ini tenogo Tadi lurah, tadi DPR. Tadi ketua Ansor tadi ketua NU. NO, dur mau mulang ngaji. Durma mau orang yang dilakoni. Kesusul tembang pang pangkur. Ngerti-ngerti mung, wis mung. Mung kur dengkul wislinu. Untu wisprotol. Meripatih lamur ngeni. Waktu sinom tatu no begitu pangkur, mengker dadi gambar ca, cacing. <tik> <tik> Wih nang lepuh mecit, nang lepuh mecit, lepuh mecit itu nang. Nang lepuh mecit itu nang. Bes, nang setahun pisan nerioyo. Soalnya pangkur nang mungkur ke susul megat, roh copot roh gosak sukmani, terakhir pucung, menu someng dipocong, suluk suluku-suluku bak. tok lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciyut takoni malaikat mungkark akhir merebukah awallahu rabbih awallo allah eh goblok tuapuk malaikat mungkark akhir nek tuapuk malaikat rakib padha njaluk aja to kan piye muni allah awallo ilat semawung Neng wis gelem belajar, wis nganggerno ngaji ya teko. Anggerno pengajian mara, wis niat belajar, niat sina. sinau. Lah tapi cathetane tak delok pas ngaji kok turu. Eh rapopo. Nek melek ya matane ngaji, kupinge ngrungokno ya ngaji. Nah, nek turu berarti bokonge tok sing ngaji. Ya hitam bokonge mlebu swarga. Hah, bokong tok. Lah mulane ta men ngaji teko senajan turu supaya kecatet mati ning wong belah. Lajar, ini yani orang nang sinau, nang be'at, rakyat tang meng. Be'at kok baru ngono mati, apa Soalnya, mis, kecatat mati ini, wong belah. Lajar. Bah, kalau melu Torekoh, ya melu wong. Kalau diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lagi diulang lambi mati ini, <laughs> Baru ngono kan diulang tangan ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pokoknya, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sehingga, sesuai-sesuai Mainalah durung kok wis mati, matine wong belajar merebu mati sing Gusti. Allah, lah nek ra gelem sinau plus ngaji ora takoni merebu ka? He. Merebu ka? He. Ha he ha he pop. Wis cangkang gurune. Suwamplung nang neraka diudhek ngangkat gantung kaya siwur, Duduk modal madil kok bodol gecek ajur mumur ka gedebog ba. Oh sok mule pangkate anak bapak si Mbah Buyut canggah wareng udeg-udeg uh, uh, gantung uh, siwur terangan bodol ketepok ba. Dari wong Jawa nek ngulang wonten niku. Lah tembangke hidupan niku ya mosok tembang tok ya kudu ana gamelan, musik, musikke gek kisahe ndrupe lok nang ning nang nong nang ning nang nong dangdang go uripmu iku nang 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 ya nang ya nangka. Kadang-kadang, nengkene ngaji, kadang-kadang, nong-ngono nyolong, pi. Ite, eh, ngono nengu, kadang-apik kadang, ya. kadang-apik kadang, ya. Tapi ya, joko, apik-apik, lele, apik, lele, terlalu rakuhat. Ini apik ingin bungkasan apik, dang-dang, dang-dang, Kung ayo dang-dang balik, nang sang hyang a, Kung Bali oh, gusti, Allah, latih yang kadang ora paham, nang-ning, nang-nang, nang-ning, nang-nang, dang dang-dang, eh. Alhamdulillah sing so. ngoten Islam niku mlaku dengan sekian dinamika dan perbedaan. Lah akhire kok ana melu irane ulama, langsung irane kanjeng Nabi, orang ngerti sejarah Islam e zaman piyen kepiye, langsung pengen koyona, Nabi. Akhire begitu langsung nang nabi rumangsane soka. Sahabat, begitu rumangsane Sahabat asyda'u alal ufar warone meng kafir muslim. Kafir muslim ngoten niku kok ora ngerti nek wong mriki niku ditata wali wis dadi ra'i, yat saling tanggung jawab. Jawab sing dadi pastur nek langgar lampu merah ya dendane padha karo kiai nek langgar lampu merah. Lho iku lho bejane Indonesia. Makanya kita berbeda beda tetap sah, Satu wong tanggung jawabnya podo jenenge roi Roi ya Di dalam negara akhirnya terbentuk Gitu loh Sampai kehidupan bersama terbentuk lalu ono sing tako Kenapa Arab satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara Kenapa Eropa satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara Tapi kenapa kita puluhan bangsa Mampu bersatu dalam satu negara Kesatuan Republik Indonesia Nih ya lah Nasab apa? Bapak -bapak ini ke si ya nasab bapak awake dhewe niku dadekke siji jenenge Roiyah utawa Ra'yat. Ya niku dawuhe Nabi, mau pikir dawuhe sapa? Mula banser iki kuat-kuat bertahan NKRI, ora mati, lho soal e Nah iki tinggalane wali, awake dhewe ngaku peneruse wali. Lah sing ora ngakoni wali ya pancen ora turunan apa-apa. Wali itu apa? Ya panjenengan kuwi wali. turunan wahabi Begini ndesaine ndak ngene melah santri anggone sing ganggu para wali, -wali, dilemma, -wali hmm, nah, ya nesu Nah, wali-wali sing damel Indonesia niku duwe jenengane wilayah kan alwali punya wilayah. Mula akhire dhe selamat. Mun duwe sejarah, duwe. sejarah ya. Ora ono di wong ulama, ra di Ali wong Islam langsung tekan nabi ora duwe wali, ora duwe kiai, ora ono sing diholi. Nah, ono khol kabeh wong kyai ning akeh. Hebat kabeh lah, kok ora ono sing hebat ya ora ono sing Sepi. Yo akhire awake dhewe nek wis kan urip bareng rukun dadi siji bangsane ayem. Berbagi ruang, berbagi waktu nek kaya kan mlaku kabeh. Ben mulutan mulu pitik mesti pahu. bakul besek payu bakul sapa bakul sego payu nah malah nek mulutan terus nyeluk wong selawatan sing ngene ngene nah, nek putih-putih nyeluk abib seh nah, nek sing ireng-ireng nyeluk mafia selawat <tipan> <tipan> Ada yang ada pada dirimu. Wala <tipan> <tipan> nanya nyeluk apa bisa ya? Ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana ya nana nabi muhammad halikal fathul min allah ha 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 ho gog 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 ya nana nana ngomong aja lu abe bisa ya nanya ngirang ngirang kan segala yang ada pada hidupmu ngomong sopan lah dulu oh ngirang ngirang apa kongkosti allah wae sholawa Yo lawa, dol dol seneng nek putih-putih ya melu nek klambine wis kotor ya melu sing ireng Apa menen nek ana sing ngedumi kaos gratisan ngene. Nek sing ngedumi putih ya melok ro pokone apel. Nek sing ngedumi klambine ireng-ireng melok mafia salat right? go <imiti> saligondrong. Nyeneng Indonesia ya ngene. Lah nek wis apa sing payu ya. Sepanduk Payu Slayer, Payu Sablon, Payu. gagang pancing Payu nggih. Ngajare urip kabeh pokoke. Nggih, wali diziarahi. Nek wis ziarah wali, bis-bis Payu nggih. Ekspedisi transportasi Payu kabeh. Wong dodol seko Payu, ngedol secone makame wali. Untot tasbeh payu copet payu kabeh payu. Wong Indonesia iki wis ngono lho, agama Ibu-ibu aman <Sullohan> agreb musim mulutan rasa masak, mangan-mangan. Angger nekani Pak Tekorono Pak ngono, mulih go Aman irit sak ramasa. ora masak. Wis ngono, Akhire leziarah wali ning ngono wong ziarah Demak. Akhire seneng Demak wong ngono makame Jung Sunan Kali Jaga. Kon ngebom Demak, ya ora wani wong ngono makame Sunan Kali Jaga wong kene seneng Purworejo, seneng Surabaya. Kon ngebom rawani mulut teroris niku blang blung blang blung ora ana sing diwedeni. Ora tau ziarah, ziarah. Terus santri niku Mas yang pinter ya ora entuk metidhi. Lha ngaji kaya kula niki ora sekti, sik Kiai suwen, ora hmm, apa Tapi ana kiai paling menanganing sapa? Nek wis kod Jumat ora ana wani intrrupsi iki ora wani. Pecok wong sak masjid. Lha mula ana khatib muni-munine oh manjing um, ora ngontrol, tapi Kali para kiai wong khotbah iku dicekeli tongkat karo kon maca. Akhire nyekel tongkat karo moco ra mungkin alok-alok wong etakallah etakallah ora ono alok-alok wong moco ngene iki sebul teke maut ra iso maca niku lah milahiro sing kok tongkat itu mubid ah padal meng supaya nek tongkate ra ono iso alok ah nah. mulo winginane pilpres anger masjid kok digawe ngono delok mesti ra ono tongkate iki Nengge, ya. Lain ni kita, tadi kita ni kita nak mawar, maka no bangsa selamat. Wengi ono isu khilafah, elah apa masih khilafah, pak. tahu itu bubar, nasi. Sing sih cikan orang ngerti dikira barangannya orang baca ulang sejarah. Tidak diajarkan sejarah ini orang diulang nopo ono memang zaman nabi. Orang ngerti nih khilafah, wis tahu terbubar. Orbane Sayyidina aku Usen. ini adalah khilafah iya terus apa khilafah ini tuntunan Nabi kapan besok kalau menjelang kiamat akan ada khilafah <tuk> lah iya mas kan ini siapa kiamat ini kan durung <tuk> <tuk> bingung deh wah kira ustad ahli kiamat yang kiamat ini tanggal 15 di Jumat ini meledos asteroid rasidoh ini guyu tak Lu tapi ini khilafah ini benderanya la ilaha illallah. Kalau Anda tidak terima ini, Anda anti la ilaha illallah. Ora oh, aku yang duwe nek gendera la ilaha illallah ngono. Pas wong mati tak gendera ni la ilaha illallah. Lu tapi Anda bisa anti la ilaha illallah kalau enggak mau benar ora oh, aku tahlilan yang mendina la ilaha illallah nak no repel. Nah aku nek gendera iku ya mau wong iku HTI Hizbut Tahrir. Nek ana pedange gendera wong Arab. om gendira aku gendira PKI ya palu arit moh nek gendira tapi lek lungo ning sawah ya nggo arit nek lungo ning tukang ya nggo palu pa, kok rewel awas bahaya syiah sa Iran -ira jebol gara-gara meng syiah kene apa to syiah lagu umi itu syiah hadat alwi ngono syiah sing luwih serem ana indung-indung Waduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah Tidak sembahyang, tidak puasa Di dalam kubur mendapat siksa Kok iso ngaku jeneng Siti Aisyah Di dalam kubur mendapat siksa Ya iki orang si, ora, ya, Siti Aisyah garwane Nabi Mboten ya itu Siti Aisyah wong endo Reza, ini kok ribet Asing Afghanistan karena isu jenggot Itu buper berdil-berdilan sampai saat ini gitu Kini cingang, eh, nek pengen jawa yu rasa diketok, nek pengen nek ya ketokan. Nah, nah. Di sini luas, luas. Akhirnya Pak Islam tidak kaku. Lho nah, coba nek tersemburi gini, kumelu gocolok-gocolok, ya bobar. Wong NU sakmini gede ini, melu gocolok-gocolok si sanu ini, ya bobar. NU ini tenang, wong panjenevis tua, kendaraan gede, penumpangnya. Oke, ya penumpangnya, sing nasing westerbayang, wong nasing durung. Ya yeah. ana kadang ana bandar satune barang ngetay. Ana tukang anano, apa, tukang adu jago enggak uh, kape nek. Uh. Melo mlakune ya alon-alon dendek-dendek apa poe numpak. Sing liyane kan sing numpak me wong cinggoten thok. Ngono ya sakithik mobil sepot. Sing cingkrang thok sing numpak. Melo mlayune banter weng tapi nabrakan. Pertek ngudi nabrak sapi lho, nabrak sapi lho. Jadi jadi keindahan kita, kenapa selalu memperingati maulid? Gue ngiling ngiling, pilih perjalanan Rasulullah, tengka, teng Makkah. Lalu gue terus tengkak, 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 terus ulama tengkak, ulama, Sejarahnya tengkak, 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 amma ba'du. tengkak, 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 Ya yeah, dite edang. Ting mriko kulo diteni duren. Heeh. Mm -mm. Durene akeh jarene. Kulo nek mriko dikaei duren lho. Nek sampean nang kae duren ya kulo kesusu muleh. <laughs> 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 Kuwi. janji niku wae sing mriko niku rencanane anu bae magrib. Jam sementen kudune berhubung sing sampe di sampe seni sampean ya sing kono ya bar teko kene. Isih ana sak jam perjalanan. Nggih. Siti edang lah sebab apa ya Gaya wong ini kaya kulon itu lagi metu kaya pirang dino Wong kulon itu ya rasa-rasa metu kaya Corona, Corona, Corona Oh ya istirahat ya rumah Gua masker, mana sih gua masker Berasa wong beling beling bling wong kaya gini Orang itu sih nganggup lah sih Lah ini Mare nong kaya sitok orang itu sih nganggup Oh ini nganggup Yedh bes. Iki wong coclok-coclok. Lek ngene iki nah enak e wong eno ya Allah, gak tau kepethuk tapi saka celoka-jelokan. Nek ora eno ora iso ngene iki santri mboten dadi kaya ngene iki. Engge, lha kaya ben ono wong badui ngono digojlo karo Sayyidina Umar. Ono badui teko sembahyang. Wah, Oh, set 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 set, rapung. Umar, salat kok, kaya kinjeng cikwok. Beli ni, akhirnya paduwi dia ditaksir. Karena Umar, kok harus pojokan masjid, di jelok wangsa masjid. Hmm, di jelokan itu, mau sembahyang kaya kinjeng cikwok. Saingi di jelokan, di jelokan. Mutu welo, gak habis sholat. Di jelok wangsa masjid, Allah. Agh, wawah, suwe, khusub, wang sak mejid mau ngelam kape pola tewapik tenan saiki tako ni karusetina umar ya kang, nopo ya umar enak nanti, sing mau apa sing iki enak sing mau lho kak enak sing mau, sing mau kura no Allah sing iki kura peti, sampe hanan ini ya sama ku ya hanan ini kok, indah ini Ana wong nazar, sing Nabi, sing kula nek suki tak tekokno tril sing paling apik cara saiki kabeh. Gitu. Wah biyen apa jaran. Wah akhire apa unta ngene eh jaran-jaran. Wis iki jaran no apik gedhe. Sing Nabi kula pun tuwas jaran sae. mengko tak gonceng jare gitu. ngaten. Sing Nabi tuwan dan rapi arep digonceng kali tiyang niku. Begitu tekan ngarepe omah. Hah? Oh, apa ngawur kowe? pun pripun Nabi? Le monjo akon pojak numpak anakan jaran ngene. Niku jaran gedhe ora aku ro anakan mah mah. Kayang apimu no wangi siyang jaran paling apik sing nabi. Malah dhewe niku jaran gedhe pun 3 taun umure. Ora anakan jaran. Akhire bocah iki no wangi jare kanjeng. Lah iya Kang-kang. Ki biyen senengane jaran niku yo anakan jaran. Ora ana jaran kok anakan unta. Lha pikir Kanjeng Nabi ki ra ya gojek barang kok. pikir Kanjeng Nabi ku mesti ngetokno atis Kayak mesin printer ngono. Ya gojek barang. Dadi mulane aja ya. Nge biasa tadi umat Nabi, sampeyan sing Allah iki mau. Allah hak kuat. Aling. Allah. Karepe. Tetep ae padha sing ngene sing ngene jajalan no ana mercon mencolot. <laughs> Dhe kabeh. <tuh> Dijajal Allah no. oh, I keep on. ting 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 pasu sing ngene. Dhe kabeh. Nggih kapan tak terus malih nggih. Dan kamu tadi nggak kata, semoga buka, -buka barokah. Ini rukun, podo-podo, podo-podo umat ikan nabi. Al-Fatihah. Alaihi malabbalin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gue kalau okay, langsung pamit. Duh, pust, maka bana nah, tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim.

الله تكون حالا بن واسيا ربنا اتنا من لدنك رحمة الينا من امرنا وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد